pikirku cudek, hatiku bingung. Waro langit ku kan katon mendung. Sugeng dalu Mbak Mimin, sugeng dalu Mbak Abrin. Cih, sugeng dalu Mas Petro. Dalu Mas Petro. Jan. Ngimpi napa nggih kula wau dalu nggih? Lha nyapa to, Le? Agek sepisan iku ndherekke Mas Bagong. Dalange gagah, bagus sabetane becik, aku gelem. Ah, kandhang. Ndek iki di jalu tulung ten kali mangene jur ngenyang ngoten to. Lah, pas dereng saged. Dereng judu. Dereng judu. Andalah. Lumantar diparingi panjer lah. Nggih. Wah, numpuk ora kelakon lho omong corona lah ya. Boten. Ning lumantar Dewan Kesenian kenyataan kula kalian rayi kula saged nderekaken panjenengan. Alhamdulillah matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Abrin. Nggih. Dasar sinaosa virtualan ning boten ngirangi. Ngirangi. Makna makna lan raketipun paseduluran sedayanipun kasenggian tesih ditenggani kadang-kadang dalang senior ingkang pareng nenggani panjenengan menika rak ya alhamdulillah. Wah, tenan kok kula niku matur nuwun karo pepundhen-pepundhen dalang ambakmen kula niki petungen sik bocah nggon kawruh nggon kagunan ning pepundhen-pepundhen niku wis ora apa-apa penting tetek lek ngarep ki ibarate apik dhewe ngoten. Kedah PD termotivasi. Senior-senior kadang dalan wis mbukake dalan, junior-junior dalang-dalang muda kudu tetep eksis lho. Wis digaweke dalan wis babat alas kok garek neruske ora kersa menika ora kirang prayogi. Komplit menika. Nah, sapa enak sekarang dalang Ki Tomo Pandoyo. Pak ni dhewe. Nggih, lajeng Ki Kasih, Ki Kasino, Pak Kusni. Mas Rinto, Mas Jalu, Mas Dono, Mas Jalu, komplit Pak Gandung, Dewan Kesenian kita sekarang rawuh, Pak Ketua Harian, Bapak FX Setiawan, Mas Boim kok rambut sebut ki piye. Rung sidas gawe horek senengmu tak pangan lho Pak De. Terto ngaten Mbak Mimin kali Mbak Amin. Ijin. Pancen nuwun sewu Klaten iku nggon budaya tenan. Dalam pirang-pirang seniman pirang-pirang delalah Ibu Bupati lan panjenengane Bapak Haji Sun ya merespon melestarikan budaya. Nah, Klaten menika kota dalang. Nggih. Kota ketoprak. Nggih. Lan sak menika
wonten Joglo Tumiyono. Wonten Joglo Tumiyono. Mereka wonten pentas musik campur sari seminggu dua kali. Mereka. Kolir gumanti mbok menawa ya no. Iya. Nuwun sewu musik niku dua kali. Nggih. Yen wayang pun prei ya ini. Menawi ringgitan lumantar Dewan Kesenian virtualan. Oh, ngeten. Waduh. Kersanipun sedaya angsal tempatnya. Engko suatu Mbak Mimin, Mbak April ini Mbak Men Corona nih yo tetep jek laris. Virtualan yo digeret nyandi-nyandi yo. Kasuwun yang kuyung menika. Nggih. Bakunipun tetep semangat, atine kudu bungah, aja regegan, aja padudan, men imunitas tubuhnya meningkat. Mergo nek imunitas tubuhnya meningkat ora gampang kena lelara termasuk corona. Iya. Kudu diakakele senyum. Meseng guyu, mergoku ya ibadah. Ora bakal tak tanamke kebencian dalam hatiku. Mergo kabeh kanca seniman iki guyub rukun nyawiji. Kudu dicontoh. Pak Camat jaga nalan. Pak Sutopo. Pak Sutopo kyaine alus. Heeh. Dhewe lagek teko wis diesem ya lah ngrontoke jantung tenang. Pak Camat, kapan wayangan piyambak, Pak? Virtual mboten napa-napa wonten dalem. Lho, dalang kantun milih nggih mboten perlu 7 hari 7 malam mboten napa-napa nggih Pak Bagong nggih. Sampeyan kan ditimbali Pak Kapolsek. Nggo apa? Adi bedil. Ora seneng kowe dibedil. Lho iki nggo percontohan kasunyatan virtual wae gayeng dadi Bapak sanes wedal menawi virtual paring izin nggih Pak kados mekaten menika nggih. Matur nuwun lah wis dimantukin. Niko Bapak Kapolsek, Bapak Ndan Rame lho girawo. Rawo sedoyo. Nah, jan. Kalau mau disuapi Pak Kapolsek kok jangan darian Mbak Mimin ngoten niku. Aman ya? Aman. Nek garukan aman sesuk wis didekengan. Aja ya priyadi iki nggo conto kanca seniman. Nggo kena nggo tolok ukur seniwati pesinden-pesinden Klaten, dalang Klaten, pengrawit Klaten iki kanggo tolok ukur seniman. Wah nek muni kok Klaten mesti welok lho. Alus kabeh. Alus. Dewe wingi nang Pemalang ya, saking kudu Klaten, wah Klaten kok hebat hebat dalangipun lho. Ternyata kudu ade kudu bangga wong wilayah. Liya kemawon mengapresiasi karya-karya kanca-kanca dalang miwah seniman Klaten. Lan ku desa jaga. Heeh. Lalu menikah, lewat trimmingipun wonten Haji Sun, kagunganipun Bapak Haji Sunarno SEMU. Lajeng menikah kabar pendopo. Oh, kabar pendopo. Menikah kagunganipun Mas Roy, Roy Margono. Mas Roy Margono, Roy Soting menikah ya. Dewan Kesenian Kabupaten Klaten. Jan. Saya niki kanca-kanca dalang niku gadah YouTube dhewe-dhewe kok. Lho, kedah dados pandemi menika dituntut kedah kreatif lak nggih ngoten. Betul nggih. Heeh. Jan. Sok kapan ya didhawuhi dewe neh dhewe ya, Pri? Tanggal 22 Karang Nongko jatahipun wayang katuran pinarak ten Karang Nongko mangke mampir gubuk kula, Mas Petro. Nggih, nggih. Sate ayam. Anggere sampean ya kula wis mati kok mbok tawake lho kowe iki, Gusti Mbak, saya ini nganggu pitutur luhur barang Mbak Apri Mbak Mimin. Neng alam dunia niku ono pintu sing kudu disinggiri niku pintu. Napa mawon menika? Lah nggih napa mawon kula ajeng takon Mbak Mimin. Oh, dan tanget kula to. Tak kira ajeng menginformasi. Mbak Apri Mbak Mimin. Kula kok pitung perkara sing kudu disiriki. Nah aku telu iki, Pri. Telu apa wae? Siji. Heeh. Lawangi. Eneng papat. Napa jenengan? Lah, mang jawab dhewe. Kula duwene telu. Siji. Siji. Lawang Pakunjaran. Lawang Pakunjaran. Lawang Pakunjaran iki mlebune ya isin, metune ya wirang. Nah. Nomor loro Lawang Rumah Sakit. Lawang Rumah Sakit. Nah, niku mlebune ya tiung-tiung mergawake lara, metu yo jek mikir. Yo nek di BPJS nek ora mesti bingung le golek utungan, bingung lan sak piturute. Dadi sehat ki larang regane terus. Nomor telu lawang maksiat. Lawang maksiat. Yo kudu disingkiri sing marake ngentekke sertifikat apa-apa BPKB apa lawang maksiat kuwi lah. Bah tolok ukure ora iso ditolok ukur selama kamu ngujo hawa nafsu. Lho kuwi kudu diati-ati. Nek kowe isih ora. Nek aku kan yo kebutuhan priye, jeneng kebutuhan. Kok yo iso wae sing
berdalih menawi miterat lek Sukimen ra ana telu. Nek kanggone Mas Petruk ki ana pitu ki apa wae. Lah ya ditekokke to coba. Pecek jagongan karo Pak Jagong. Jagongan karo pacarmu no. Pak Joko Media. Alah-alah. Alah yung, alah-alah. Njih sesuk Mbak Mimi dijak eneh njih Pak matur nuwun njih. Niki pangapunten pengumuman. Niki saking Ibu Bupati niki maringi sawer. Alhamdulillah. Saking kagem Mbak Apri Mimin 1 juta. Alhamdulillah. Mbak Arum lan Kro 1 juta. Matur nuwun. Alhamdulillah ya, Lek. Aku piye? Aku piye? Esok jajan gudangan. Matur nuwun sesuk kena dinggo nduk. Nggih, alhamdulillah. Wah tenan kok Mbak Apri Mimin ora tau keren. Anggere anu mesti oleh sawen. Matur nuwun. Lah kae kula niki ora cuwe ora mayang nukang ya ora payu lha iki karep ngopo? Mengke ngruket kula kemawon. Duh, iki yo kajaba telu channel sing wis tok andharake mau. Uga iki kagiyarake dening live streaming Puspito Laras channel. Mas Jalu. Mas Jalu ya kudu kreatif ya, Mas. Kapan yang kuyung pakliran panjenengan? Neng Beteng ya kena, neng Karangkembang ya ora apa-apa padha wae. Neng Cawas ya ora apa-apa ndereke Mas Gandung Sunarno. Mbak Apri, Mbak Mimin. Tas pundi? Menika penyuwunan saking Pak Joko. Nggih. Ibu Bupati nyuwun caping gunung. Oh, ngadah. Caping gunung. Jenggleng lho lek iki. Jenggleng. Dijemblenge. Aku sing bawa, kowe sing jenggleng. Heeh. Dasare panggunge ra iki permanen to, Pri? Permanen. Wah, bale desa ngendi-ngendi kok saiki wis apik ya lek gedunge, wah. Lho, tenan kok anu Mbak Apri, Mbak Mimin, Ibu Bupati kaya ngono peduline lawan para kadang seni. Durung penjalan Bapak Haji Sun. Durung panjenengane ingkang ngeroko Bapak Haji Sun Bapak Tumiyono. Nah. Bapak Tumiyono wah tenan karo seniman-seniman Klaten iki lahir batin. Nah, ning nggih bangga lho dados warga Klaten. Tenan. Nyatane Klaten iki selain kota budaya, iki sing terbaru. Apa? Klaten kuwi angsal penghargaan Adipura. Adipura. Nggih, dados kota terbersih ngono ya. Alhamdulillah. Lantas sik kathah prestasi sanesipun. Ya bawa aku sing bawa sampean jenggleng. Iya. Saben bengi Pak Tomo ki gandeng Pak nggih permanen koprol nggih dedek terluka ngoten satu Pak kok nggih rangiman putrane lho. Alah putra sing endi? Lah aku kan disengkerke didelikke ngono lho disingitke iki Mimin karo Apri iki dieman ngono sik. Kaya cara-carane dipingit sik. Dipingit sik ngono aja nganti paribasan dipangan codot dieman-eman ngono. Ibarate kristal nek ngantek pecah ra ya eman-eman. Ora dipangan codot mah dipangan Betara Kala. Yen memajang hamung karo Janur kuning. Ya. Rang dhuwur, sing dhuwur. Arep mumbul golek ancek-ancek, golek gujengan. Gusti Allah ki kok ya muadil tenan ya, Pri. Ngertine aku bosok suarane ya bagiane jenggleng wis entuk dhuwit ya. Mumbul-mumbul nang omah ping 100 kae ora nang kaya dhuwit lho. Matur nuwun Bu sing nggih Swardani. Nah, iki ya pemain ketoprak, penari hebat. Iki ya Bu Salindri sing nyepaki kowe lele mau ya penyanyi senior hebat. Bu Salindri. Heeh, barakane Mbak Ratna lan sak pitrute. Saiki ya penyanyi hebat beliau iki.
ya gerodok cetil sithik. Oh, aku ngerti. Lah aku melu kono nyangoni 100 ora genep jaman bingek. Nek saiki ya ora wis ora nyuwune diparingi. Halo, Bu Salindri. Lah nek jaman bingek nek 100 iki ya wis lumrah. Wis akeh, heeh. Lah bangane kowe ning Bangjo ya nyelawe kok. Yes. Kendangane Mas Sarwan templek to le. Kulino weanan mbek aku. Ola. Halo Masku. Nek mbak aku terkendali ya Masku. Ya ya apa nyawang sampean iki koyo Mbak Arum ngono. Ya ora, koyo. Mesake Mbak Arum lut padake aku. Nek suarane modho rupa nyengkoke. Mas Sarwan iku sanjang kaleh kula, iku tamba-tamba. Apa ya nek Mas Sarwan terus gelap mata ngono apa piye kok. Iku tamba-tamba kecut. Sesuk nek panggunge rada empuk. Pri kok ranggu kaya aku ta, Pri? Nyapa? Cantik. Nduk mentul. Mas tretes inten. Oh, kuwi kuwi emas to? Mas. Oh, tak kira nek imitasi lho lek kuwi. Mas Sukimin. Tak kira nek mas tenan. Ayo, saiki genti kowe. Pak Joko Krisnanto. Nah, gerputa-puta wae mbek aku. Arti nggo kanca turu jarine. Piye bagus, sutradara hebat. Toprak nek gurane orane koneko blas disenggol sapae dikipatke. Kipatke masih golek nggon. Nggon jagongan ngang sukawro. Kok pikiranmu kok le kae pakne dhewe kok. Ayo, ketokno suaramu. Undak-undakane swara wedok iki lho sing. Murid Pak Mito Radio kok ya. Lah iya. Natya. Minum mani banyu
kesenian Puspita Laras. Jare nek kaya mimin kaya jelangkung ning yo nismen yo nek Gusti ngijabahi iki yo ora apa-apa. Kersane dieke wong lanang. Direka yo ora iso. Apri mimin pasangan yang saling mengisi tenan. Kados to. Mbak mimin niku pengendikan yo luwes, pinter, ayu. Ayu. Mbak Apri niku swantenipun. Swantene yo apik, jogete yo apik. Lah niku saling mengisi. Nggih, mung tekone nek Apri niku. Oh, tekone lho elek. Saling mengisi ning ra iso diseni. Apri. Sajet ya, Nduk. Diseni panemu ngono. Oh iya. Kaya Mbak Apri karo Mbak Mimin ngono kuwi napa? Pripun? Arte kok apa ya? Lah napa? Janjane iki kepiye ngono lho? Tesih kenyo menapa ingkang sampun ingkang mengku ngaten to. Ora sida. Napa badhe ngersake panjenengan? Mboten mawon. Lah mengke bendhek. Ayo. Sokore bisa. Gun desa. Sri Mulyani sampun kabeh caping Gunung Jenggleng. Caping Gunung Jenggleng. Ibu Bupati nyawet lawan Mbak Aprin Mimin 1 juta, Mbak Arum 1 juta. Lho semono pedulene penjane Ibu Bupati. Nderek donga mugi-mugi Ibu Bupati, Bapak Haji Sun, Bapak Tumiyono Joglo Interplaner. Kaparingan ayam-ayam tentrem dinebino kudu rencana kanggo slamet Rahayu Widodo ngendi sing dilenggahe tansah pinaryan kerjeken kebagas kepanasan Allahumma amin. Matur sembah nuwun. Gawa praja ki nek budaya mesti nganggo rasa ya Le. Dadi arep menentukan ibad, mengambil sikap atau gawe aturan ki ngemong rasa siji lan sijine. Oh iki kira-kira ngene iki ngrugekke apa ora? Ngene iki nyinggung apa ora? Dadi ngambil keputusan ning mergo tresna budaya nganggo rasa. Nganggo rasa. Soale nek budaya ki bicara tentang keindahan. Ora ana budaya kok ngejak padu iki ora ana keindahan. Kasunyatan Klaten ya dadi toto titi tentrem Kerto Raharjo. Klaten hebat, Klaten keren. Plus buat kota Klaten tercinta. Elok. Gandeng le disawer ora mung Mbak Mimin, Mbak Apri. Monggo. Ayo coba genti Mbak Arum ngaturke jago kluruk. Nah ya. Monggo Mbak Arum. Mbak Arum, Mbak Indah Cahya, Mbak Triwik.
Gayatri senior senior iki iki saiki yo bakulan iki saiki yo bakulan mebel ora apa-apa sing penting berjuang aku saiki bakul mebel kok dik ora apa-apa tak dol murah lah kayu apa kok didol murah kayu randu weh tenan Mbak Aprin Mbak Mimin saplo enten corona penyanyi pesinden do sepi niku do online brambang bawang mboten dados menapa wah donat terus apa neko-neko pokoknya wah lah kok isine status gue aku mau ayo guys pun kersane bang menika budidaya kok nggih nggih Mbak Arum katuran Jumeneng mboten sa Jumeneng ta Mas ya Jumeneng kok ngadep pisan kancane sebabe niki sanes napa ya pripun sanes menapa niki kan garap Semarangan mboten lho Pak Siku mboten napa-napa dalem njo anu ora apa-apa nglegani. Ayo, Dek. Nggih, monggo. Kaya ngopo? Piyayi lho mburi gen mensani. Aku ngumun lho. Corona kok ya gelang isih hae lho Mbak Arum iki. Lah saking lesetiti kuwi kok ya rezeki sangkan parah. Oh, saestu anu Mbak Aprin, Mbak Mimin, saplo enek corona niku tenan. BRI niku bang niku kula tunda 6 sasi. Lho niki iki lahir batin kula ngomong mboten goro. BRI niku tak tunda dadi kula mbayar bunga tok. Nggih, halah. Ah, ora lebon. Ah, witekno kahanan ngoten lho lebon apa? Lah ya. Nah, ora apa-apa lah ya. Lah kula ki saged lebon ya saking bang niku. Bang sapa? Bang Ju. Apri. Amin. Oh. Mbak Arum, siap. Pangapunten. Nggih. Niki penyulane Bapak Haji Sun. Nyuwun putra Nuswantara. Oh, nggih, kan. Diaturke sik pepunden. Kuwi mboten sida. Dereng, anu niki penyunan Bapak Haji kok. Astaga. Nggih niki pangapunten awet napa nggih, instrumen formasi namung terbatas dadine ya wis karo pindah-pindah ya, Mbak. Iya. Pancen protokol kesehatan pengerawit sekitar 10-12. Dipun damel minimalis ngoten. Kula niku lek lara-lara dhewe wingi lho. Wong piyayi sepuh arep nanggap awan ora apa-apa rong jam ora apa-apa penting luar pun adine kok sida ora leh ijin. Kula iki lara-lara kok ya ora arep mangan ya utah. Mboten sah dipenggalih. Jenengan iki wong dahar saking kayu niku wis parek kok. Amin. Masa wong kan mangan kayu, Mbak. Kayune didol terus. Lah rak ya kok dahar kayu iki lho. Kaya wong meteng kae mangan lemah ampuh arek ya ono nek bobot nek ora rak ya. Putra Nuswantara saking bawa napa langsung langgeng. Bawa dereng. Niki penyanyine sing kalih mboten di anu urut. Nggih, mengke diaturke. Karo kono ngingak-ngingok jam wae marai ra tenang kok. Jatahe 3 jam mongko kula pun nulis sak jam setengah. Jatahe niki pun bubar. Yo punjul sithik ya ora apa-apa, no. Iki dhisik ning ngajari kowe to, Lek. Ya ora ngajari ya ning ngangsu kawruh bareng. Oh, ning kono kono ora kena gampang kena godha dadi lan pintere. Lah aku mlenyok. Lah jenenge wong ayu iki pancen resikone gedhe kok rumangsa wong ayu iki ya pacoban ya kanugrahan. Sapa sing ayu? Dedek Mindo. Sapa le muni ayu rek tuapukane iki, Lek. Aku dhewe. Wis kabeh duwe porsine dhewe-dhewe nggih, Mbak Arum, wis men. Menawi riyen rikala tasih Bujang malah dereng ngeten iki Mbak Mimin. Oh. Swantene jeru nika dereng saged dereng mapan landung nggih. Pun mulai duwe anak setunggal mundak landung. Duwe anak kalih mundak banter. Terus sakniki bar duwe anak telu niku kados sempon anu ngoten. Los. Los. Los dol. Los dol. Iso mak wes. Toyan. Toyane kok wes. Aku ngerti, Mbak.
Mimin kuwi ndengi eneng campur sari neng gon aku. Nggih. Nah, terus dhek kebelet pipis. Ah, tak tutke kok aku penasaran. Ah, wis ketoke kebelete tenanan lah kok nek mbuki omah. Wong wedok ora iso ngampet kok nggih. Ngisor niku enek senge bareng Mbak Mimin suwanane kaya ngopo yen pipis ngono bareng anu ki. Ngisor enek senge tak rungokke mak teneng neng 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 neng. Rang. Lho iki piye iki aku? Lah terus jenengan tutuke ngoten kok. Terus suarane dadi sreng. Dikapitke sreng. Wong pipis ki kaya kula iki lho. Pripun? Ah, nganggo seni. Senine piye? Miyan. Sinden kok ya. Senine kaya wong celuk-celuk. Gila lu. Ya ampun. Yen wis bisa. Merinding aku le. Krungu celuk-celuk. Bale celuk-celuk ing koto, Mbak. Ya ne celuk-celuk kok ya dirampungke pakaryane sik. Lek losdol kuwi mau. Mangga dek, diatur ke Mbak Apri Mimin sing joget kaya ngopo tak nonton nih. Ya. Bayangke ra. Bayangke pripun? Maksud ben dhewe anak cilik iso ngomong-ngomong ngene iki apa ora? Nggih sedaya menika panjangka cita-cita mesti nggih sedaya nggih gadah. Nggih. Kabeh lurung ketemu jodhone. Oh ngaten. Adewe iki ra wis duwe to. Sapa? Dari adik. Lah kuwi adik ra kena dimong. Aku iki jane nggo dolanan tok. Nuwun sewu kula iki jane penasaran apa. Babakan menapa? Lah menika wau. Napa? Mboten. Pun ngeten mawon mengke kajenge dikirimi fotone ngono ya. Lah ngoten niku modele sing pripun ngoten to. Siap. Mesake lho nek penasaran ngono. Lah pokoke los. Mengke kula foto ajeng mang jenengke napa ngoten pun nderek njenengan. Mbak Menawar tiga mulai ning cawat ora ditatah ngono. Mangke Dik. Tak
Widawati berdua langsung jumeneng kabeh ya. Karo nonton panci ya. Seragenan apa dek? Monggo lali janjine apa gelem tembang kangen ya. Sesarengan endah cahyani Lutri iki Gayatri kudu joget kaya aku malu Mbak endah kudu joget no masak kalau harus yang itu jadi-jadian atau ini kalau nyuruh nanu pokoknya orang mau triwi karo entah Mbak Mimin waktu ini mepet ya aku dulu melu juga ngaten cocok ngono lo gak cucok no iya ngendik deh kok le malah nah aku ya gumun no jadi biar piyai kakung lah kok bar dandan putri orang montro-montro malah ayu kok kayak kesengsem jenengan kan jani kok dasar suwira kanggo apri aku mas tuh bocoran ya mangga diatur kayak kanca ya kendang jaipong kendang jaipong ake ditonton Pak Agung, sound system Yeah.
Matur sembah nu.